Bismillahirrahmanirrahim. Ya, mun kula terus nang. Uzkuru ni'mata fa anna tufakun ma'ana tusrafun. Sebut ini. Ya Yuhanna sueling-eling manusa inna wa'da wa sak temene janjine Allah. Janji bil ba'si kelan anane kebangkitan wa ghirihi lan liyane ba'si ku hakun hak. Nah seperti ini kan ahli kitab kan enggak mungkin dikandani ba'as iku hak karena ahli kitab ya yakin ba'as iku hak. Sing menentang ba'as itu kan kafir putih Mekah. Nak wong Nasrani yakin ba'as iku hak, malah langsung mlebu apa? Swarga. Jadi kayak konteks-konteks gini itu kafir mana yang enggak percaya apa? Ba'as iku kafir napa? Mekah. Ya Yohanes eling-eling manusa ina wa dawa sak temene janjine Allah bil ba'si kelan anane ba'as wa ghiri lan anane ba'as ku hakun hak. Fala tahurana mongko aja geman nipu kuming sira kabeh opal hayatud dunya penguripan dunya. Anil imani sang iman bidzalika kelan mengkono-mengkono ba'as ku hak. Wala yahurana lan geman nipu tenan kuming sira kabeh billahi kelan Allah fi khilmihi. Ing dalam sifat welase Allah wa imalihi lan oleh ngekei wektu tempo Allah. Ngembarno itu. Allah sawane kan ngembarno, kowe maksiat yo dibarno, kafir yo dibarno. Tapi kamu jangan tertipu sifat baiknya Allah yang memberi kesempatan kita. Harusnya kita tetap tobat meskipun dikasih waktu jeda. Wala ghurana aja bakal nipu tenan kuming sira kabeh bilas apa al-ghururu sapa wong sing akeh nipune to makhluk sing akeh nipune setan tegese setan. Inna setana satemene setan laku maring sira kabeh ku aduun musuh. Musuh besar kowe iku setan. Fatakhidu mongko ngalapo sira kabeh ing setan aduan ing musuh. Nak musuh ya anggap musuh kok akrab. Aneh kan. Kowe kan musuhe setan, tapi setan mbok turuti wong aneh. Bito atillahi oleh nglawan setan carane bito atillahi kelawan taat ning Allah. Kowe gelem sujud, gelem salat, iku otomatis memposisikan setan sebagai musuh. Mergo setan melarang salat, melarang sujud. Wala tuti ulan aja nurut sirahu ing setan. Inna mayat wa mestine aja-ajak sapa setan fisbau ing balane setan. Atba'u tegese pira-pira pengikuti setan fil kufri ing dalam kekafiran. Yakunu supaya ana sapa atba' iku min ashabis sa'ir saking wong-wong sing penghuni neraka. Ayin nari tegese neraka asadi dadi kang banget panas. Dadi nene setan yo penakut, mlebu neraka dhewe ora seneng dene golek napa? Golek napa kanca. Lah kowe gelem ya sakire melok. Sujud gelem itu. Pokoke anggere kowe sujud berarti gak gelem. Anggere ngaji jalalan yo ora gelem. Paham wis? Piye setan ora seneng. Setan mboten hebat biasa mawon. Kowe ora usah wedi, setan niku mboten hebat. Andikan setan itu hebat berarti bar ditinggal Kanjeng Nabi wong kafir kabeh. Nyatane wong salat yo tambah akeh, wong ngaji tambah akeh. Berarti kan yo ora sukses. Mboten apa? Sukses. Tapi wong maksiat yo akeh. Lah yo ana sukses tapi ora sukses-sukses banget. Wong setan nak wonten maksiat terus tiange bar istighfar nangis. Ya Allah, kula niku gedun badhe maksiat kok ora istighfar. Kula bolak-balik cerita. Setan itu enggak ada makhluk takut sama Allah kayak takutnya setan. Karena setan tahu betul kekuatan Allah. Karena dia tahu betul surga itu apa, neraka itu apa. Makanya setiap dekne godo setan, kemudian godo manusia, kemudian manusia itu mau, mesti falam maka faroqala inni bari'um minka inni akhafu wa rabbal alamin. Setelah yang digodo itu mau kafir, mau salah dari setan bi. Kowe kafir yo terusno dhewe, aku ora melok-melok. Inni akhafu wa rabbal alamin. Aku mbek pangeran yo wedi. Jadi setan itu wedi tenan, wong dekne roh kekuatane pangeran. Akhirnya Allah yo suwe-suwe sakake. Suwe-suwe sakake terus masyhur setan metuki Nabi Musa dengan kitab-kitab. Ya kalimah wa Musa aku lapor pangeran, aku kepengin tobat, aku iku nyesat. Masyhur. Akhirnya Nabi Musa sakake, ya sak aturo pangeran. Diatur pangeran, Gusti kawulane jenengan setan ku kepengin tobat. Jawabe apa ya enak, ya gak apa-apa tobat. Wong dhisik dekne salah iku mau sujud mek Nabi Adam, saiki sujud sih. Ning gone Adam, tapi Adam wis mati. Nabi Musa maren setan mau berita gembira ge oleh tobat. Syaratnya apa sujud ning kuburane Nabi Adam, mau ngamuk neh. Asjuduhu maitan wa qad la asjudu hayyan. Zaman urip ya ora gelem malah wis mati. Oh, dasar setan. Nah, jadi awas kayak kesempatan gak apa-apa tobat, syaratnya sujud ning Nabi Adam. Karena dikandani lah yo zaman urip aku ora gelem kok saiki wis mati. Tambah ora gelem. Akhire ra sida nganti saiki, ora ono perkembangan iki. Jane sajane setan cara dekne melok ngaji iki tak kandhani. Liyakunu sapa ana sapa atba utawa hisbun niku min ashabis sair.
Alladzina ta wong akeh kafaru kang kafir sapa ladina lahum tetep kedhe ladina wa adabun disiksa sadidun kang. Lah nek ngeten iki umum karena enggak ada kasus dosa yang disebut. Berarti kafir apa saja itu lahum adabun sadid. Cuma cara kafirnya beda-beda, ada kafir Mekah, ada kafir ahli kita. Makanya ning gone Quran disebut lam yakunil ladina kafaru, ana sing kafaru min ahlil kitab wal musyriki. Tapi sama-sama sesat tentu, cuma gaya sesatnya beda. Alladzina ta wong akeh kafaru kang kafir sapa ladina lahum tetep kedhe ladina ada pun disiksa sadidun kang bang. Waladina ta wong akeh amanu kang iman sapa ladina wa amil lan nglakoni sapa ladina as-solihati ing pira-pira ngamal saleh. Iku lahum tetep kedhe ladina maghfiratun te pengepuran wa ajrun lan ganjaran kabirun kang gedhe. Hadza utaiki ku bayanu ma iku jelasno perkara limu wafiki setan kedhe wong sing nyotoke setan wa malan jelasno perkara limu khalifi kedhe wong sing melanggar setan. Maksudnya alladzina kafaru lahum adzabun sadid berarti muwafiqus setan, waladina aman wa amsalat berarti mukhalifus setan. Wa nazalan tumurun fi Abi Jahal ning dalam Abi Jahal wa ghairi lan liyane Abi Jahal apa dawuh afaman zina lahu su amali farau hasanah. Afaman ana ta wong zina kang den paes-paesno lahu kediman apa su amalihi elek amaliman. Bitamwihi kelan polesan. Apa orang yang amal buruknya itu kelihatan baik karena saking pinternya tebar pesona, pinternya tamwih. Tamwih itu mutar balik fakta. Ya nak kula jeling dawuhe guru kula. Lah iya wong kena ait sing krana seks bebas. Bukan karena ait yang korban ketularan misalnya suntik alat yang enggak ikut seks. Ada orang kena sipilis atau ait yang karena seks bebas. Itu terus ono dokter tertantang golekno obat. Mungkin dia baik secara disiplin akademik medis. Tapi kan cara pangeran kan aneh. Wong pangeran niate ngukum ben dadi peringatan, malah dicarikan apa? Solusinya atau obat. Itu kan aneh. Padha-padha mikir golek obat sing waras. Kayak kangkang ini sing ngaji jalanan di golek obat penyembuh lara, obat penyabut ngono. Padha-padha golek rumus ora atuk. Nah ini kan aneh. Nah zaman akhir itu sering begitu. Misalnya pengentasan kemiskinan, pikiran pertama itu karena sama kemiskinan sing nyuwun sewu sing karena tindak kriminal. Mulai cilik dilatih nyopet, dilatih urip ning bantaran kali. Yang bukan karena terpaksa, kecuali karena terpaksa kita iba. Terus uripe iku wis kon ganggu wong liya, terus nganggep wong sugih berjuwis. Nganggep kiai ketua preman untuk setoran jare. Mulai cilik dididik gitu. Dulu PKI itu didik gitu, kiai kok ketua preman. Preman ngongkon anak buah nyopet setor. Kiai yo ngono, anak buah salam templek jare setor. Dulu PKI itu gitu cara. Nah kemudian orang-orang gini dihukum Allah rezekine angel, uripe angel. Terus kowe golek solusine. Penolong orang miskin kota. Lah itu aneh. Jadi ngatasnamakno pembela kaum marginal, tapi kaum marginal ini kadang-kadang orang sing sedang dihukum Allah. Lha iku sing paling repot. Lha iku kita jangan ngalami afaman zina lahu su amalihi faraahu napa hasan. Itu paling angel urip teng donya niku. Karena kita juga punya kaidah ya, kalau membiarkan barang batil ya disalahkan Allah karena ndak bina. Tapi kalau berkawan nanti dikira melegimi tasi. Memang paling susah, paling ngadepi wong fasik itu paling susah. Karena kita ngadepi Allah, ngadepi wong fasik sepele, ngadepi Allah. Kulo jek eling dawuh Bapak. Kowe ngembaro wong nakal yo disalahno pangeran ra tau bina. Bapak itu beberapa kali bina orang yang alumni Doli ya jadi tobat karena binaannya Bapak. Tapi ke ngancani yo salah, kok dianggap melegimi tasi. Lah seni antara tetap ngelola dan seni tidak dianggap melegimi itu farkonnya itu sedikit sekali, tipis sekali. Saya berkali-kali bilang sama kiai-kiai yang liberal, juga bilang sama kiai-kiai yang ekstremis. Saya ini kan anaknya kiai, cucu kiai. Itu kentekan laporan, Mas. Ono kiai sing ngamuk-ngamuk. Lha iku kiai apa lho, Gus? Ponakan pacaran di barno. Kiai ora kodak ngandani ponakane. Ya ponakan kadang pacaran, kadang ndak jilbaban, kadang macam-macam lah, sosmed macam-macam. Setelah kiainya tak tanyakan, cah saiki Gus nak dikandani tambah nemen. Tapi masalahnya ketika gue pacaran yang Pak Dene menengahi karena Dene di teori nak dikandani tambah. Lah sing Pak Dene sing kuwareng iku tak kandani. Lah di ponakan pacaran udah bubar. Oh serata aku ponakan Gus. Ponakane kiai kok ngalor ngidul gonjekan lanang wedok. Tapi akibatnya natijahnya sama. Sing ekstrim ya ora kober ndidik karena terputus sama
sekali. Saya ulang lagi. Yang ekstrim akhirnya kan nggak sempat didik karena terputus sama sekali. Sing tetap akrab, yo gak didik, bahkan itu dianggap legitimasi. Itu paling bahaya nih zaman akhir seperti itu. Kalau kamu dekat sama lonte copet dalam proses tarbiyah, kalau tepaan dia nganggap kamu tarbiyah gak apa-apa, nah tepaan dianggap melegitimitas. Makanya dulu kasusnya artis terkenal yang ganti kelamin, itu kita termasuk saya, konflik sama kiai sampai Indonesia pecah ya gara-gara ya tentu dalam konteks itu. Ada kiai yang cara berpikir tetap dekat, nak menawa itu proses mengandani nak ganti kelamin itu haram. Tapi dekatnya kiai ini dianggap melegitimitas. Nyatanya kiai ini enggak apa-apa, saya sering ketemu juga enggak menegur. Berarti ganti kelamin enggak apa-apa. Ada kiai yang terlalu ekstrim, roh raine wong iku ora gelem. Akhirnya ya padha ora sempat bina. Di mana-mana yang namanya berlebihan pasti buruk. Yang satu berlebihan akrab sampai kayak melegitimitas. Yang satu berlebihan ekstrim sampai enggak bina. Tapi natijanya sama-sama tidak bina. Nah, itu namanya ekstrim kanan sama ekstrim kiri. Itu tidak boleh kita hidup seperti itu. Ya memang angel ngelola orang itu angel. Makanya saya itu nyai tak angen-angen. Andai kan saya itu nampa sowanan, saya pengaji kok wong sowan sih. Engko sing sowan ya siji sing merasa iso ngaturi kiai, atau sing mlepuk tukang cerita. Utawa sing melarat lapor melarate. Kene yo melarat dhewe padha wae. Utawa wong cerita gak kabul hajate lagi lah di hajat ya sering ra kabul. Malah ana sing kurang ajar. Wis luwih sugih timbang kiai ini ndonga yo sugih, ngene dhewe ora. Luwih parah meneh kiai ku ora bisi dadi pejabat. Lho tamune kok sowan yo kepengin dadi bupati. Wong kiai ini ora kepengin. Repote nak ramanti jare dongane kiai. Ramanti. Mana kula nu ora buka sowanan, mari kurang ajar wong. Maksudnya nak ngaji wae, ora usah mikir sowan kiai. Tapi ya saya ada anti ndak. Maksudnya biasa wae. Ngaji ora usah. Karena tadi keruwetan. Jadi dari awal manusia keruwet. Sehingga enggak ada nabi kecuali khilaf. Makanya sirinya Allah nabi itu jarang yang satu periode. Nabi satu periode itu hanya 3. Itu pun ndak imbang. Lot dan Ibrahim. Tapi tidak imbang karena pengetahuan Ibrahim jauh di atas Lot. Lot itu ponah-ponakan. Lot dan Ibrahim itu pernah apa? Itu pun jadi nabinya di area yang berbeda. Ibrahim di area Palestina, Lot di kawasan Sodom. Pernah ketemu 1-2 kali. Kedua adalah Musa dan Harun. Tapi itu ya enggak level karena Nabi Harun jadinya nabi itu karena proposal Nabi Musa. Jadi Allah enggak aneh rencanane Allah gamane ora ngangkat Nabi Harun dadi nabi. Cuma Nabi Musa kan pelat, napa? Ya Nabi Musa kan cilike iku nom wakal. Nakal cara Firaun. Ketemu Firaun diculek, tarik janggote, ono wakalipun. Sesuk Firaun curiga, dasar bayi Bani Israel. Singkat cerita dia memutuskan mau dihukum. Sajane Musa ku yo beling cilik wis beling. Akhirnya bareng ape dihukum jare Asia, istrinya Firaun, caci cilik. Iku niate beda ora niat jabuti jenggotem. Tapi parah jenggote dicabut diculek. Sesuk Firaun iku curiga. Lah bojone Firaun nak sayang banget mbek Nabi Musa. Saiki dites. Dikai apel ambek wow. Sajare Nabi Musa sampe mlayu ning apel. Mergo wis nalar asline. Milih apel nek asline. Ambek Jibril diarahno ngunyah napa? Lho cacilik ora roh bedane jenggot ambek iku mulane akhire terus berarti nak pas jabuti jenggotem ya ora jarak wong wawa ya dicekel. Akhirnya tapi kadang kelek. Iku sing dadekne alsak ku pelat. Tapi Allah memang menghendaki Musa yang jadi nabi karena direncanakan mulai awal sampai mulai kelahiran. Nabi Musa karena merasa tidak sempurna minta apa? Haruna akhi usdud bihi azri wa asyirkhu fi amri wa asyirkhu libatkan Harun menjadi dai sebagai penerjemah. Wa akhi Harun huwa afsahu minni lisanan fa arsilhu ma'iyya rid ayusaddiquni. Jadi wa akhi Harun huwa afsahu minni lisanan. Jadi mulai dulu itu ada jubir. Nabi Harun itu kalau ngomong lebih fasih, makanya itu harus jenengan utus nanti sebagai apa? Jubir. Jadi aku ya butuh jubir kan tak wacana, tak bisiki terus kowe sing mulang. Jubir. Wareng jubire ra padha repot. Sehingga Nabi Harun itu ya benar satu periode tapi enggak level sama Nabi siapa? Musa. Nah yang sak periode dan level itu hanya 2, Yahya dan Isa.
Itu ya sak periode alime podo, pintere podo, nasabe podo. Karena Isa itu bin Maryam, itu orang spesial, lahirnya aja spesial. Isa, apa Yahya, apa? Yahya juga spesial, Yahya bin Zakaria. Dia nabi juga anaknya nabi. Sama-sama mulai kecil wis alim. Nabi Yahya jelas, ya Yahya khudil kitab bi quwwah wa atainaul hukma sabiyya. Mulai kecil juga sudah alim. Nabi Isa juga mulai kecil wis alim. Tapi apa yang terjadi? Ini kelihatan kalau ngelmoni manusa iku ora ono bare. Nabi Yahya itu happy orang, happy ya ceria. Digojlok mbek Nabi Isa. Mali aroka aminan ka annaka ta'manu min makril. Kowe kok ketok guya-guyu ketok rilek, kaya-kaya kowe ora bakal disiksa Allah. Jawabannya Nabi Yahya, mali aroka abisan ka annaka taqnatu mir rahmatillah. Lah kowe men merengut kaya ora ana rahmate pangeran. Sehingga ini jadi manhaj besar. Said Abdul Al-Haddad itu kalau ada orang sowan ditanya, kowe gurumu sapa? Ruhin, Mbah. Nak pas mulang tau nangis, mboten nate. Lereni ngene. Kaya ora di dosa ora tau nangis. Jadi dianggap wong sombong, wong mulang kok ora tau. Nah, Abdul Hasan Asyadili kira-kira gini madzhabnya. Takoki, "Cung kowe ngaji sapa?" Ngaji kalian Kiai Mustafa. Tahu guyu nak mulang, mboten nate nangis terus. Lereni ngono iku. Wong kok ora yakin jembare rahmate Allah. Dadi cara madzhab sinten Abdul Hasan apa? Asyadili. Kemilan di guru sing di. Sadili. Jadi ya itu kan cerminan madzhabnya Isa dan Yahya. Karena selevel. Itu kan mirip tadi. Piye-piye dadani wong nakal iku kudu ngancani. Saiki ngene, sing darani nahi mungkar kan menghentikan barang mungkar. Mau ndak mau harus berproses. Berproses kudu ngancani. Lah ngancani ini mulai titik rawan karena rawan disalahartikan melegitimasi. Tapi gitu juga jauhi orang dolim. Jare target Islam membenahi kesalahan. Dengan menjauhi berarti tidak Nah, ini kan satu ya sudah sadar. Wes paham to nih? Paham kabeh ya? Dong ya. Terus bikinlah takaran masing-masing. Lha iya to kan, misale ki ponakan kowe keceluk kiai, di ponakan goncekan lanang wedok, Pak sepeda motor, bingung. Lho nek anak malah luwih gampang karena kamu pakai metode kamu penuh. Iki ponakan ya. Dekne ya di bapak ya, nambok kerengi ya bapak era trimo. Mbok barno bapak di pakde ora peduli aja nangel. Kan apa? Penuh. Mulane aku nyontokno ponakan. Lho anak gampang to. Sale anak Mustafa beling, Mustafa cuancang mbek jenggote bar wis pokoke. Gampang lah ya Mas. Anake Ruhin beling, Ruhin wis Gusti pancen bapake kula nggih. Semene wis gampang lah. Jadi tapi ki masalah ponakan. Ponakan kan nyagang ora mbok bina iku cek waris, cek ponakan iku. Maksudnya termasuk calon ahli waris nek contoh asoba. Mbok bina, bapake kadang tersinggung. Mbok bar kadang yo tersinggung, Jawa kan yo aneh. Ponakan kok dibaro koyo wong liya wae. Tapi misale mbok kandhani, lah ana bapake tapi ya Pakde kecangkeman gak ada. Aduh repot terus ngadepi ponakan wis repot. Ponakan misanan santri ku ngel-ngel wong. Memene santri sing anake kiai, kiai ini ora kok berdi metode. Perkarane bapake di metode tandingan. Nah anake kiai kan gak anut, tapi nek sing anake kiai. Mergo wis disangoni metode mbek bapake. Lho kula nu dikenangan, Mbah Mun nate di murid, anake wong alim alama. Iku Mbah Mun ya takok. Nak cara abe jenengan ngeten iki sepundi kok. Cara abah kula mboten ngeten, anake cek santri ya jujur. Nggih mun kesanut abe jenengan. Tapi aja mondok mriki jadi perkara. Mangke repot. Maksudnya nak metodene beda kan gak klop. Akhirnya kompromi abae ya tahu diri. Metode saya tak tangguhkan 100% pun anut jenengan. Akhirnya ya mondok di Mbah. Karena mesti begitu. Kan enggak mungkin misalnya aku di pondok ya anak wong alim kan mesti takoki. Metode bapakmu kayak apa? Nah bapaknya nyerah mun Gus mriki ya anut jenengan iki. Nah ora misalnya kono ya tetep ikrar mek metodene dhewe. Ya itu kan repot. Lah Nabi Yahya dan Isa itu sering berdebat masalah manhaj. Masyhur. Saya punya kitab namanya Khilyatul Auliya, itu mensifati para nabi dulu. Itu masyhur. Kalau Nabi Yahya datang ke satu kampung tuh tanya,
orang paling soleh di rumah ini siapa? Di kawasan sini orang paling soleh itu siapa? Si A. Dia akan nginep di situ. Ditanya, kenapa? Ya kumpulung soleh ku pengen nak jadi Nabi Yahya. Kalau Nabi Isa enggak, orang kampung sini paling nakal siapa? Saya akan nginep di situ. Kenapa kamu begitu ya Isa? Ana nabiyun biman zilatit tabib udawil mardo. Aku ku nabi ku dokter, ngobati wong loro. Piye? Masuk akal kan? Masuk akal. Dadi nabi loro iku geger, ya padha ngalime, ya ora geger ora 01 02 ya biasa wae. Ya biasa. Ya oke sing sitok ora sing sitok. Lah nek kowe anut Nabi Isa yo kliru. Nabi Isa ana jaminan Allah ora katut. Lah kowe kancanan wong nakal kira-kira wong nakale dadi saleh apa kowe sing dadi nakal? Apa meneh nek sing nakal ayu lho. Kira-kira wae kira-kira. Ya ora takok. Ora takok wis roh kira-kirane. Tapi misalnya kowe anut Nabi Yahya 100% juga salah. Lalu siapa yang peduli dengan mereka? Mereka juga butuh bina. Makanya kita bina Isa wa bina Yahya. Mulane kanjeng Nabi dawuh al ulama warasatul anbiya. Kabeh ulama sepakat. Kenapa Nabi tidak dawuh al ulama warasati? Ulama itu warisku. Karena Nabi hanya figur yang tunggal. Makanya Nabi dawuh al ulama warasatul anbiya. Ulama aku kabeh dadi pewaris para nabi-nabi dulu. Ada yang gayanya kayak Yahya, ada yang gayanya kayak Isa, ada yang gayanya kayak Nabi Nuh, yaitu Sayyidina Umar, ada yang gayanya kayak Nabi Ibrahim, yaitu Abu Bakar. Saya itu pernah punya cerita dari seorang ulama dan ini nyata. Nabi sing rabi ora Nabi Isa, ambek Nabi Yahya, niku mboten rabi. Alim alamah ditakdir gak rabi. Dalalah kanjeng Nabi duwe umat jenenge adalah Yahya bin Syaraf An-Nawawi. Sinten Yahya bin Syaraf An-Nawawi. Iku takdire ya ora rabi. Imam Nawawi rabi to ora? Mboten rabi. Yo alim alamah. Dalalah jenenge yo Yahya. Yo dalalah ditakdir gak rabi. Meskipun dekne nang ngarang kitabun nikah wa huwa sunnatun ngene-ngene, tapi dekne ora rabi. Ya karena memang didesain Allah untuk mewarisi Nabi siapa? Yahya. Kira iso niru Imam Nawawi. Lah kan gak alim. Mau niru rarabine tok kan gak keren. Iku pengen. Makanya ketika Asra Badrin, ketika tawanan perang apa? Badar. Dari Abu Bakar kan, ya Rasulullah itu keluarga engkau. Meskipun sekarang merangi engkau itu keluarga engkau. Maafkan saja itu keluarga engkau. Hum asyiratuka. Kata Umar, orang-orang itu kan ya Rasulullah yang dulu ngusir kamu, ingin membunuh kamu, sekarang ketangkep ya bunuh kok repot. Terus Rasulullah dengan bijak ngendikan masalu kaya Abu Bakrin masalu Ibrahim isqala faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Ibrahim kowe iku niru apa Abu Bakar kowe iku niru siapa? Ibrahim dawuh faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Murid sing apik ya tak hadiah, sing nakal muga-muga disepuro pangeran. Rata-rata Kiai Arif kan gitu, sing soleh dipuji, sing nakal muga-muga diparingi tobat. Wa masalu kaya Umar masalu Nuh isqala rabbil tadzar alal ardi minal kafirina dayaro. Umar kowe mirip Nabi Nuh, gak rido nek wong kafir sitok tok ora rido. Ya kanjeng Nabi santai. Justru Nabi bangga karena umatnya benar-benar warasatul. Ane saiki ya semacam-macam wong Islam iku sing ora usah mbok jeruk-jeruk. Sementing bil ilmi. Pokoke kula suwun catatannya satu apa? Bil ilmi, jangan karena nafsu. Lah kanjeng Nabi mewarisi semua nabi. Makanya kita ngikuti Nabi Muhammad itu ya repot karena di diri beliau ada semua nabi. Tegas perang kayak Nabi Nuh ya tahu, kayak perang Badar. Tukang nyepuro ya tahu. Karena nabi itu pemaaf. Tegas mbek bojo ya tahu, ramah ya tahu, guyon ya tahu. Kene niru kan ra iso. Misale tukaran ya tukaran terus, nak kene ramah ya keterusan nganti lali mbokmu. Lho ya wong Indonesia ngonten kabeh. Angger ramah mbek bojone arek harmonis, tak jamin mboke keleleran. Mergo uripe dientekno nggo ngrumat bojone harmonis ngalor nglidur plesir, traveling. Lah wong traveling mbek bojone di Singapura entek 10 juta, mboke njuk dhuwit 1 juta disentak. Setuwa, duwak dhuwit. Padahal traveling ning Singapura entek 50 juta. Ngumrohno sing wedok lho entek 50 juta. Mboke njaluk 1 juta jare. Subhanallah. Angger sing sayang ibuke lali bojone. Jadi APM ya sing ngene iki apik pas-pasan ini pokoke. Maksudnya
Apik mangan apik mesti. Kok jeruk makan jeruk, pokoke apik iku ana korbane. Apik Indonesia ngono, anggere akrab kanca blonjone kalong dienggo kongke-kongke mbek kanca. Angger takut istri, jatahe kanca ibu ilang. Angger sedengan dadi Cina apa-apa diitung tuh. Kemeladi. Wah Indonesia wis ngono iku gaya saleh iku wis ana korbane. Saman setakok lan jenengan Gus aku untuk mau naik pangeran ora usah takok. Dadi semuanya terukur. Lha kula nu akrab mbek ibu. Kula nu ambek guru kula ya akrab, ambek ibu kula ya akrab, ambek bojo kula ya akrab. Ambek sampean yo akrab nak ngaji yo guyon. Pokoke kula niku ora kena ditiru untuk mau naik pangeran. Kula bodoh ya iso, kula sering dipukul rugen ya meneng ae bodoh. Mulang ya iso pokoke kula niku. Saya ulang lagi ya. Jadi kalau masalah sosial itu enggak akan ada konsep sing baku. Contoh paling gampang itu Yahya dan siapa? Isa. Itu dua nabi besar yang seperiode, yang setiap manhaj itu beda. Akhirnya umatnya kaji Nabi ono sing kados Sayyid Abdul Al-Haddad yang tegas dan sangat-sangat hebat. Ada yang sangat pemaaf kados Abdul Hasan Asyadili. Asyadili nak mulang ngaji semua anten. Bahkan semua anten. Dekne ono wong kok bar salat mending ngene duamu. Nggih kula sampun salat ya Abdul Hasan Asyadili tapi mbok ditampa pangeran tampa duamu. Goblok kowe. Ditampa cara ditampa ora penting. Mbok yo sing syukur kowe ditakdir mau bar sujud bar rukuk. Ayo muni syukur. Gusti syukur matur nuwun wau sujud wis ngono ora usah mikir ditampa ora pokoke. Tapi nak Said Abdul Haddad kira-kira nu bar salat kemudian alhamdulillah gak ada alhamdulillah apa salatum ditampa ora mesti. Lah kene iku ya rada Sadili ya rada Haddadi. Nah, kula nu atine ya wong bingung melodi. Lah wong kula duwe loro-lorone ya santai wae dadi. Nak kowe kan ya ora duwe lor. Sementara aja golput lah. Aja apa? Aja golput lah sementara. Jadi cara Abdul Hasan Asyadili itu masyhur. Dia itu berpendapat at-taksir fil amal itu naun minas syirkil khafiyah. Orang merasa ketika amal ku ana pepekane, ada kurangnya, itu termasuk kriminal carane. Jadi misalnya bar poso kok ngeluh salah pas aku ditampa pangeran ta ora. Mbok dikek rezeki poso ku wis syukur lah apa mikir ditampa ta ora. Matur nuwun Gusti jenengan paringi kula poso. Matur nuwun Gusti jenengan maringi kula salat sujud. Gak penting. Jadi cara Abdul Hasan Asyadili, kula nggih ngaji jalalan kan Gus Pak tapi gak paham. Gak penting paham ta ora sementing wis go jalalan ngalor ngidul. Nah saya Abdul Haddad gak rumang sampeyan wis go jalan terus paham. Kira-kira ke milih ndi? Nah sik lho kula bocot kandhane. Nah cara kula proporsional, nggo ngilangno ujub dan sombong milih Abdul Al-Haddad. Nggo nambahi syukur milih Abdul Hasan Asyadili. Wis kompromi ya, paham ya? Oke ya. Ya, dadi nggo ngilangi ujub mek sombong anut madzhabe Sayyid Abdul Al-Haddad. Ben bar salat ora kumo luhur ora ujub. Tapi nak ape syukur milih madzhabe Abdul Hasan Asyadili. Dadi bar salat kok ben syukur. Matur nuwun Gusti jenengan nak takdir kula rukuk sujud mun matur nuwun Gusti. Angger ape mulai sombong tak sombongno apa ora mesti ditampa. Nah, berarti ke wong top tenan. Bainal Hasani, bainal Sadili wa bainal Abdul Haddad. Jos nang. Langsung dadi wali. Nah, tapi kudu di-ACC KPU-ne wali ku ana KPU-ne Kang. Sing daftar iku ya kadang ditampa, kadang ora. Ana ya ana syaraté. Nek wong asing gak iso jelas. Wong asing ngono apa? Lah itu ketok nak sedekah Rasulullah ketika dawuh al ulama warasatul anbiya. Jadi pakai jamak warasatul anbiya. Jadi semua sifat nabi dulu-dulu pasti ada sing nitis di sebagian ulama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kayak khasnya Nabi Nuh nitis ning Umar, khasnya Ibrahim nitis teng Abu Bakar dan seterusnya dan seterusnya. Faro'ahu mongko ningali sapa wong hu ing su amali diringali hasanan ing apik. Jadi apakah orang yang amal buruknya itu direkayasa sedemikian rupa sehingga dikesankan faro'ahu napa hasanah kados teng zaman akhir. Gayane mikir Islam tapi jebule njerumusno napa Islam repot. Gayane bela kebenaran jebule profesi. Aduh repot zaman akhir. Gayane dakwah jebule kadang yo profesi. Tapi aja suudzon, dosa suudzon dosa. Husnudzon bodoh zaman akhir. Piye ya piye. Lah apa ge mikir wong liya, mikir awakmu dhewe.
Afaman zuyina lahu su'u amalihi fara'au hasana. Man teman mubtada'un mubtada'. Man sing talafat man zuyina. Khobaruhu te khobare man iku kaman hadahu. Apakah orang sing dipaesi amal elek kemudian dihias sawangane apik kaman kaya wong hada kang eling hidayat ku iman sapa Allah. Jawabe la ora. Ora bakal padha. Maksudnya orang yang sebetulnya buruk tapi berpenampilan baik itu tentu tidak akan sama dengan orang yang memang hakikatnya benar-benar baik. Dalan nunjukno ali ngatasi kelamaan apa dawuh fa inna wa. Monggo sak temene Allah yudilu nyesatno sapa Allah man ing wong ya sau kang ngersano sapa ing man. Wayah dilan nunjukno sapa Allah man ing wong ya sau kang ngersano sapa ing man. Fala tetep mongko aja melok apa nafsuka. Maksudnya aja budalan aja ketarik apa nafsuka awak sira Muhammad alaihi ngatasi wong akeh alal muzayyani lahu ngatasi wong sing terhiasi sapa lahum kedhe wong akeh. Hasaratin khale wong sing ngrasa rugi bihtimamika sebab susah sira ala yuminu ento ora iman sapa wong akeh. Maksude Kanjeng Nabi, mat wong sing aneh-aneh ora usah mbok pikir lha apa dadekno kowe susah. Wong ora jelas kok dadekno kowe apa susah. Iki nunjukno betapa sayangnya Allah ning Kanjeng Nabi. Tapi yo nunjukno betapa sayangnya Kanjeng Nabi bahkan ning wong fasik. Dadi Nabi mek wong fasik lha iku Nabi iku yo susah. Saking susahe kepengin mereka untuk hidayah. Tapi Allah sayang Nabi ora usah mbok pikir, mat. Ini satu percontohan yang luar biasa. Allah sayang Nabi ini ora usah mikir wong fasik. Tapi Nabi ini begitu sayang wong fasik sampai kepingin yang mereka juga dapat hidayah. Ini satu keseimbangan yang luar biasa. Fala tadzab nafsuka alaihim hasarat. Inna wa satuna wa ta'ala wa alimun dat sing pirsa bima lan perkara yasnauna kang lakoni sapa ngakeh ing fayu jazi mongko males sapa ing wong akeh alaihi ing atase maisa. Subhanallah wa bihamdihi wa ta'ala.